Hindi na ito siya. Ayan, nakalpay sulo sa tawaran. Jauh kami dia. Loh, tenang aja Konjur. Nang tekan. Hah? Nang tekan. Tekan aja. Engko ya kadene nang. Nah, ya. Tak col napi ro yo. Jor. Rinyo. Engko saya Rinyo. Oh, kan teman-teman cak. Sampai aku seneng iki ngene iki ya. Tak patanda. Kah. Enggak, nak. Kan tegalku ki tak penisar kono. Iku tak cul piro ya? 10 juta. Masa 10 iku. 12 ah. Sopo teman-teman. Nang lipat ngono iki. Ya apa ya? 14. 14. Iya itu mana sopo. Kan mau aku ini Tegal. Iya, 14 ya. Iya wis. Tahu-tahu nang kanca-kancamu. Tukono mau. Iku kate tak tanduri kayu. Wis enggak saja tuh. Kabeh sik klopo iku. Insor. Jangan. Ngono. Mak ngalar ya sampai ke jambu sing ngene iku. Sing nek Sri? Iya. Sri apa ya? Tapi kopi ini kopi opo iki? Sumatera kayake. Biyen sapa sing nanduri gak kenal. Tak kenal sih, Cur. Kalau murah iku. Larang 20. Wes. Ya. Tenan di sawah melak aku. Asline kilo get nganu. Kalmu ndak njor. Baik iki. Oke. Kamu dulu. Iki lo gontor adene. Baca kene lho. Kak. Baik kana. Wis barsa saiki mundak ya. Iya lah. Alah. Kata apa iki rek? Iki mari tak bol. Iki ya. Model piro? Sakit apa? Iki sak menisor ngono. Sampai penringan itu 3 juta. Iya. Itu iki. Selawe. Paling ku ya rek gak 12, tapi ambane ku lho timbang nekmu. Paling selawe ae wis nekku. Kati dinyang Cak Selamat. Nanti saya selamat. Hah? Nanti selamat. Enggak ngawal ini. Pak Dino galar ya tak. Kene sapa iki ya? Kayak iki kayak mari jebong iki. Liwat kene lah ikan, jor. Iki banermu barang ah. Iya. Apa? Enggak di dupok kabine. Alah, iki Jakarta. Endi? Iku. Ya iku.
jarang ya maling kopi barang ya. Jarang. Iki sak penisar iki nang ndine. Nanti ngedol gadangan. Aduh. Apa iki rek? Kocik landepe iki. Calingan loro. Jane tuh duwe, iki tak dol, tak undungi. Gedangku anak sing gedang Mas, mbok kapan kali tak dol. Kabar kamu. Tegalku ana papan rek. Mana? Tengkem mangki ngondong kan. Udah? Tengkem nanti ngondong. Kan ngondong basah mari ki ngetok. Ya iki wis apa iki tengkek oh ya tengkek. Padahal tengkek iki lho diwek. Ayo meneh dipek-peki. Hah? Wis kilo. Piro iki? 1 kilo. Mbok sak pirang ngono 25.000. Wah, jarno iki ya. Bakal selamat ah. Iya kan. Itu suaranya selamat orang ngono. Betul kali ngono lho. Nanti kuwi aku. Nanti yo. Jor. Oh, ketinggalan ya. Campur. Kuwi ada juga sayur. Gak wis lapo iki nyoba. Selamat kek. Barsane iki wis mulai pirang tahun kali. Hah? Anune, barsane. Apa? Mulai pirang tahun iki? Papat. Tahun sing. Lah iku koyo tren ngene kok, apa tren ngene kok. Iki bisa lho. Tren ngene lho. Kambos kapan mati lah kok nyambungnya kayak apa iki kerocot ngene iki colo nah iki lho tak delek kene orang jatuh nali maksude oleh nali iki gak kena meneh tak cabut iki mbek aku cabutan misar ayo rana kok mati. Dilungkas kurang tahun panen kamu. Ayo balik. Aku main delok Tegal iku mangtok kok. Main delok Tegal. Loh. Tekan dia kan le. Tekan di. Hah? Wah, itu masih begini nanti buku. Dolen iki. Karo senen ibu. Senen ibumu kan. Ibumu. Ero kan dolen. Wis ero. Wis ero ana ibumu dolen. Wadah arek. Mari ning anu apa iku jenenge? Ngene iki. Kaya usil munggah mudun hara. Hara. Keplek to ngene kan mari ning situ-situ. Dari iki. Mani ku nyemburi. Iya, dang. Ayo le. Tenang lah. Iki sapa nek iki? Sapa nek kan le? Ada endi le? Are lo ngene. Oh alah. Anak sapa? Anak wong. Oh alah. Lah kok adekmu iki kok? Ronggo. Jadi kok dolen mbek awakmu ah.
Padung king dung padung king. Gedong segedang padung king dung padung king. Jaran jari apa jar kena nyanyi segadang kaduging ya. Tak bisa. Sakadung sakading padung king dung padung king.